Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita lajengaken terakhir tentang mayit, tentang jenazah. Kemudian kita kewajibane tentang jenazah niku wonten sekawan kangge sing urip. Nek sing pun mati mboten urusan punan. Kita sing urip niki kelawan jenazah Islam. Dulur Islam itu enggak ada sekawan kewajiban lan hukume fardu kifayah. Dadi kudu enek sing nglakoni. Nek mboten enten sing nglakoni dosa kabeh. Nek ampun enten sing nglakoni senajan wong siji loro nggih, mongko dosane pun gugur, nggih, kewajibane pun gugur, pun terlaksana. Senajan mangke sing pikantuk ganjaran ya sing nglakoni tok. Wonten sekawan perkawis niku mulai ngedusi terus mengkafani ngulesi niku terus mensolati kali menguburkan memakamkan. Jadi singkat ngedusi niku sakjane mboten usah terlalu kata-kata ataupun terlalu mewah-mewah. Sing penting rata kaya ngedusi bocah ngoten niku dilatani. Umpama mboten diwudui mboten napa-napa, tapi nek pengin diwudui kuwi monggo. Nah, wudune disalap saderenge utawa sakwise nggih monggo, tapi saene sajene saderenge. Manten-manten ngedusi mboten asal ketok aurat nggih, tetep ditutupi. Lajeng ngulesi ngkafani dipingi saged gawe napa niku kain kafan utawa lapisane jumlahe 3. Napa gangsal sing penting ganjil mboten napa-napa. Nek bermewah-mewahan malah hukume makruh. Kekataan utawa bermewah-mewah malah hukume iki sing cukupan ngoten. Lajeng mensolati demben nggih ngoten. Solati niku termasuk tiang-tiang sing takziah keluargane niku dijai salat sedanten nggih. Mboten namung takziah terus temu-temu ngono termasuk derek nyolati. Nyolatine nggih niate niku wau niat ingsun salat jenazah wis ngoten mawon. Fardhu lillahi ta'ala. Nek sing lengkap nggih usolli ala hadihil janazati nek wedo, nek lanang usolli ala hadal janazati. Dadi janazah niku kena dienggo mayit lanang, kena dienggo mayit wedo. Terus bedane salat napa nyebut jenazah kali mayit. Nek mayit niku wong mati secara umum. Secara umum lek wis mati sebut mayit. Lek jenazah niku wong mati sing wis diadahi keranda. Nah, rata-rata kita nek nyolati kan rata-rata nek ten kula lho niku pun diadahi pun karek budalno. Nah, sedherenge dibudalno disolati sik. Tapi enten sebagian sing mantun ngulesi ya tetep ditekek bayang. Nggih, tetep tekek ambene niku. Mboten ditutupi kali jenazah napa kerandahe utawa padus napa jenenge Pak? Kotak. Ya wis kotak. Penduso nggih. Nah, penduso. Mboten ditutupi kali penduso. Nek mboten ditutupi penduso ya sebutane tasik mayit. Usolli ala hadzal mayyiti nek lanang, usolli ala hadhil mayyitati nek wedok. Terus arba'at takbiratin petang takbir fardhu kifayatin hukumi fardhu kifayah. Nek dadi imam yo imaman, nek dadi makmum yo makmum. Billahi
takbir pertama langsung maos Fatihah, mboten usah doa iftitah, mboten usah surat. Nonton takbir kedua maos sholawat kaya sing ten kene tahiyat akhir niku. Mulai Allahumma sholli niku ngantos innaka hamidum majid. Terus takbir ketiga ndongakno mayite. Nek lanang ya Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nek wedok ya Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Takbir keempat ndongakno kita sedaya. Allahumma la tahrimna ajruhu lana wala tatimna ba'dahu waghfir lana walahu. Nah, wedok ya Allahumma la tahrimna ajruha wala tatimna ba'daha waghfir lana walahu. Umpama mboten apal dungane bebas ngangge robana atina mboten apa-apa. Nggih, mung gawe Allah maghfir napa maghfir li walidayya terserah mboten apa-apa. Mboten apa. Ngatur-ngatur salam. Nah, terus yang keempat niki budalne mayit. Saderenge dimakamaken, biasanya kan wonten pidato nggih, wonten sambutane sakjane lho. Nek monggo kula niku sambutane mangke mawon. Pas ten makam. Justru sing apik niku ndang dibudalne. Mantun sholat mumpun mantun ndang dibudalne. Tapi umpami sambutan mboten dangu-dangu mboten napa-napa. Kula nate mangke iku sambutan sopi. Sing nyekel iku gantenan sampe pegel. Ngesakno mayite nek pun bar kewajibane wau ngedusi, ngafani, nyolati, ndageke dibudal. Karena baik mayit iku sae utawa awon nggih. Mayite apik utawa elek iku tetep apike di kesusukno budal. Karena nek mayit apik cepet dibudalne niki bendang pikantuk nikmat kubur. Mayit apik, mangkane mayit wong-wong sing gotong mayit apik niku lak pengalamane enteng-enteng, tur cepet-cepet, enak gotonge mayit iku Pak Kaji, Pak Ustadz iku enteng-enteng. Mayit elek ya ngono ndang dibudalne, aja suwe-suwe. Mergo mayit elek niku senajan to purik sakjane mboten purun digawa nang kuburan. Tapi keelekane iku nular nang gone omah. Mayit elek niku hawa elek niku nular nang omah, sehingga aja suwi-suwi ditekek nang omah, bendang cepet dibudalne. Ngoten. Makane ya purik sakjane mayit elek, aku digo nang ndi aku omahku kene. Omah kene nek hawa eleke mayit sing wis suul khotimah alhamdulillah. Iku yo kena elek kabeh. Makane ndang dibudal. Mayit apik yo ndang dibudal, mayit elek yo ndang dibudal. Wis. Niku nek umpami sambutan ya kula suwun nggih ampun dangu-dangu. Bisa jane namung inti-intine mawon disampaikan. Intine mayit yo ngumumno nek niki pun sedo nggih sing taksiyah sami Semarang. Terus njalukno sepuro mayit. Khususnya bab hakul adami nggih njaluk sepuro bab hakul adami. Nek ten hakul wau pun disolati niku wau. Iku njalukno sepuro hakul la. Hablum minallah sing hablum minanas dijalukno pas sambutan. Gede cilik monggo di sepuro salah wong pancen menungso ya ora ana sing sempurna. Terus dene kok umpama enten hakul adami sing babagan kalih donya, utang, sewa, nggih, nitip duit utawa nitip apa ngoten. Nah, maka urusane berpindah ten kene ahli waris. Nah, dikabari ahli waris semangke sing saged dipanggihi sinten, nah, disanjani. Niki putrane niki putrane sing tanggung jawab mangke. Tur
kita sing duwe urusan masalah duniawi kali mayit ora usah sungkan-sungkan. Ora usah sungkan-sungkan terus ngenteni 7 dinane ae. Ngenteni 40 dinane ae, ngenteni pendake ae. Oh, ngesakne, Pak. Mayit iku nek iso sadurunge dipendhem, iku gak sak apike iku urusane wis beres. Wis ora usah duwe sangkut paut teng donya, sehingga teng kene donya iku pun teng alam barzakh teng kubur niku pun aman. Makane Kanjeng Nabi nek mboten purun nyolati tiyang sing tasih gadah utang. Akhirnya terus Kanjeng Nabi ngeleleh, sapa sing wani nanggung utange wong iki. Terus akhirnya alhamdulillah wonten sing kula mawon sing nanggung pun mangke sing gadah utang ben nagih ten kula. Ya wis nembe disolati kali Kanjeng Nabi. Nah, makane nek saged niku wong-wong sing diutang ojo meneng ae. Kula gadah terus anake utawa ahli warise langsung angkat tangan. Nggih kula. Mangke hubungan kali kula Pak nggih ngono marem. Sing urusan yo marem, sing ahli waris yo marem. Gak terus koyo iki gak sing ngomong ae ndang didum warisane. Wah, tepak iku sampean. Marung mlayu dhewe-dhewe ngono. Sakjane diselesekno. Bahkan nek iso iku nyelesekno iku pas loro. Pas sakit keras. Iku bab tiyang sepa sing badhe sedo niku welih tenanane. Bapak duwe catatan utang nang sapa wae, ngutangi sapa wae. Kandhane putrane. Kok catetane nang kono. Makane apik-apike utang itu dawuh kan Allah. Dikengken nulis. Kengken nulis. Karena nggih ngangge seksi nggih ngangge nulis, loro niku. Karena nek nganggo seksi kadang-kadang sok-sok iku sing utang utawa sing utangi niku matine gak mesti karo sing seksi. Iso-iso seksine mati dhisikan. Timbang kita sing utang utawa sing utangi. Tapi nek tulisan insyaallah aman. Basa apa sing mati dhisik tulisane enten. Pun dibudalaken wae nggih terus inti-intine umpami kok badhe ngawontenaken acara donga Pak darusan apa tahlil napa yasin ninggal diumumno niku mangke bar maghrib napa bar isya. Memang dawuh Sayyidina Umar niku mayit iku jek njaluk pitulungane sing urip. Njaluk pitulungan sing urip, njaluk sedekahe sing urip. Sedekah donga utawa ganjaran sedekah donya sing ganjarane dikirim kangge sing dawuh Sayyidina Umar. Kapan ae niku nggih mulai dina kematian sampai ke 7. Terus selikur ajane ana selikur, Pak. Selikur napa selawe ngoten. Nembe 40 selangkung nek ngoten salah nggih. Dina selangkunge, terus dina sekawan dosae, terus dina 100-e, terus pendake taune, terus sampai 3 tahun sampai seterusnya niku. Sakjane ngoten ajane. Pun mantun wonten sakjane dungane duwa neten kene anu iku mayit duwa. Wis niki mboten sampla waca donga dawane mboten usah. Wayu dufanu lan dipendhem sapa mayit filahdin ing dalem liang lahat mustaqbilal kiblati hale ngadhep kiblat wa yasilu min qabri rasihi birifkin wa yaqulu alladzi yuhdu pas ngedukno mayit bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi digotong nek iso gotong mayit sampai teng kene pemakam ojo meneng ae. Nggih kali mau zikir sing gotong karo sing ngetutne takziah niku. Ampun guyon-guyon sakjane ngetutno mayit niku. Nggih saged karo ngeling-eling keapiane sing mayit saged utawa diisi zikir la ilaha illallah la ilaha illallah mulai gotong sampai teng kene makam. Saene wonten diisi zikir berarti kita niku zikir. Mayit iku anteng. Ditunggoni zikir iku anteng mayit. Pun terus manten-manten didukno nggih. Nggih didukno pun ditata. Nah, nata liang lahat niku enten 2 bentuk. Enten syikun, enten lahdun. Nek syikun niku cek napa
lega tenan ngandhapi ngenten lega. Lek lahdun niku datar nggih, mantun dikedhuk datar. Legokane niku sisih kilen. Nah ngoten nggih. Mriki nganu, legokane nggih sisih kilen ngene iki. Nah niku lahdun namine. Nek dawuh guru kula niku nek ten Mekah niku usule sikun langsung. Nah, cuma yang mayite tetep di ngadepno ngilen. Cuma mboten usah dilegoki. Nek ten Madinah nggih lahdun. Nah, mangke legokane niku kan kangge ngiringno mayit nggih, kanggo ngiringno mayit. Terus pas ngedukno jenazah niku kali donga niki kita sing ngedukno termasuk sing nampani bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ditapani pun didepno terus ampun supe ditempelno teng ngene lemah makane diparingi bunder-bunderan iki Pak nggih. Apa lek ngarani mriki? Gelu. Nah, ana sing ngarani kek nggo apa. Nah, pun ditempelno teng mriki digajel pun tutupi sedanten kayu nopone klosoipun terus diuruk sedanten. Pun diuruk sedanten ditata sing sae. Umpami kok badhe diparingi kembang oto-oto ya sae, Mbak. Sae karena Kanjeng Nabi niku nggih nate maringi godhong-godhongan. Maringi godhong diputhekno godhong diputhekno. Kangge siji kangge nulungi nyafaati mayite kelawan dongane zikire tanduran karena tanduran itu makhluke Allah ya melu zikir ya melu donga sehingga katut kena kesababan dongane napa godhong-godhongan utawa kembang-kembang. Terus tenggene lintune Kanjeng Nabi niku nggih nate nyiprati toya. Tenggene makam putrane Ibrahim bin Muhammad niku diparingi toya. Makane kali tiyang mriki niku dicampur dadi siji. Dadi toya tak paringi toples nonton nggih, terus dikei kembang. Dadi dalile loro, ya kembang ya banyu. Meskipun kita nek tahlilan kan kadang di tengah-tengah gitu. Saya ini Kanjeng Nabi ngoten. Kembang kali toyo. Terus wajah fil qabri ba'dain maka qomatan nggih dure kuburan niku sak dedeg sak pengawe. Nah, dure. Dadi nek umpama enten tiyang mlebet ten mriku terus tangane diunjukno ngeten iki. Dadi wis ten kene pinggire makane. Dadi legokane jerone legokane niku sak dedeg sak pengawe wis kira-kira ya wis 2 meter. Lajeng boten nangsal dibangun, nggih boten nangsal ditembok dibangun sing ya napa-napa. Pinggire ditotoi bototo utawa anu boten masalah. Tapi nek sampe dibangun permanen terus nek namung sing ten wali-wali dikubah niku mangke nek umpama niku kangge tengere makame tiyang-tiyang saleh supaya tiyang-tiyang niku saged ziarah teng mriku maka mboten napa-napa. Mboten sampai haram. Tapi lek ten makam umum umaru jenengan buang gawekno kotakan kaya omah-omahan lha ngebeki sing kancane. Nah niku sing sae leteran ngoten. Terus takziah niku hukume namung 3 dinten. Sak mantune sedo niku takziah, saged takziah. Niku saged 3 dinten. Langkung saka 3 dinten aja ngarani takziah, silaturahim ngono ae. Umpama jenengan gadah rencang tebi dulur tebi. Dugi pas sedone mboten saged. Umpama sedone kok Senin. Jangan langsung tindak Senin mboten saged tasik repot tasik nyambut damel macam. Aku iso rono Sabtu utawa Ahad kan tebi Pak punan. Wis 6 dina 7 dina. Nah jenengan tindak mriko ampun ngomong takziah, ampun niat takziah mergo wis ilang. Nah mriko wis niate silaturahim ngono biasa. Ngene fatufnani kok ilang. Terus mayit sakjane niku ideale
satu mayit satu kuburan. Idealis satu mayit satu. Mboten nang rong mayit didele sak kuburan, kecuali nek darurat atau nek enten kebutuhan. Contohnya sing meninggal masal, niku lek ngeduk situ-situ kan suwi, maka dikekno makam pewanjangi nanti pirang. Sing sedo kowata terus dilebokno. Terus ngeten. Mpun mantun dimakamaken niku ten beberapa daerah niku diwaosaken talqin. Nah, talqin niku nopo? Talqin niku piwulangi sing urip tenggene sing mati. Talqin. Piwulang nopo? Nggih piwulang kalimat tauhid la ilaha illallah. Nek nopo sing kapimat sing wong sakit keras sing nazar sakaratul maut niku nggih ditalqin. Nah, karena dawuh Kanjeng Nabi lakinu ala mautakum niku maknane kalih, yaiku wong sing kate mati karo wong sing wis mati. Sing citas mati. Nek sing kate mati kaya nazar sakaratul maut niku talqine niku wau. Nek ambegane jek dawa ditalqin syahadat. Nek ambegane kok tambah cendhek namung ditalqin la ilaha illallah. Nek tambah cendhek maneh ambekane namung ditalqin Allah dhewe ngene. Nah, terus nek pun sedo terus dilebetaken teng kene makam niku nggih sunah ditalqin malih. Ditalqin malih karena talqin niku mboten namung manfaati kangge mayit, ugi kangge sing hadir-hadir penting. Talqine sing intine nggih la ilaha illallah, termasuk nyanjani nek mayit aja wedi ya. Cara Jawane ngoten. Mengko kanca-kanca maring ngene mulih, engko kowe bakal ditekani malaikat loro. Aja wedi, aja kuwatir. Malaikat loro iku ya makhluke Allah. Engko malaikat loro bakal takon 6 perkara. Jawaban kanthi tegas, kanthi mantep, kanthi banter, aja wedi, aja ndredeg. Engko ditakoni 6 perkara diulang, Pak. Kali kita sing urip. Man rob buka wa madi nuka wa man nabi yuka wa makita buka utawa wa ma imam buka wa aina qibla tuka. Terus nomor 6 wa man ikhwanuka, sapa pangeranmu, apa agamamu, sapa nabimu, kitabmu apa, kiblatmu ngendi, kancamu sapa. Jawaban kanthi tegas, Allahu Rabbi, Allah pangeran ingsun. Islamu dini, agama Islam agamaku. Muhammadun Nabi, Kanjeng Nabi Muhammad nabiku. Al-Qur'anu kitabi atau imami, Quran kitabku pedomanku. Ka'bah kiblatku. Muslimin muslimat, kanca-kancaku, dulur-dulurku. Niku nek pun mulangi ngoten, kita sing urip mugi sing mati niku saged pikantuk hikmah bahwa enten piwulang. Terus nek badhe tindakan lho niku ana dididik ngoten niku. Terus nek badhe tindakan ampun supe niku nyawur telu. Nyawur lemah. Dadi ndemok lemah. Makane tiyang nek badhe ten mantun saking makam niku lak wijik, wiso. Niku wiso bukan hanya simbolis, makin reget, Pak. Lah wong pancen saderenge kundur kita niku disunahno nyawuk ping 3. Lemahe disawuk sret ditaburno. Niku karo maca minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sampai mayit biyen diciptakno saka lemah ping 3 kan. Di mati yo dilebokno lemah. Benjing dina kiamat diuripno yo saka lemah 3. Dadi kita urip nu diciptakno Allah saking lemah. Maksudnya mbah nabi kita Nabi Adam lah
diciptakno saking lemah. Terus nek mati ya dipendem nang lemah. Terus benjing dina kiamat bangkit dari kubur ya tangi sangka lemah. Makin pun ngoten niku kita terus kundur wiso wiji. Terus angen-angen saiki kancaku dulurku tanggaku. Besok-besok ya bakale aku angen saged angen-angen nonton niku tiyang kundur takziah kundur makamaken niku insyaallah tambah apik wong sing bar takziah niku amale tambah apik tambah khusyuk tambah anteng mergo ngeling-eling kate mati wong mari takziah kok celelekan terus guyon-guyon gak karo-karuan iku takziah enek manfaate ngoten karena atine wis kadung peteng atine wis kadung atos. Takziah niku masyaallah dadi wong mulih takziah mestine yo tambah boten tenang teng donya karena wah marang ngene bakal aku rek opo sing tak siapno opo salatku tak dandani tak akehi sedekahku tak akehi apik karo tangga karo kanca karo anak karo keluarga ngono Pak mesti nggih enten ada tak monggo tahlil Pak nggih malam pertama sampai 7 hari nggih tahlil Yasin itu tiap malam selama 7 hari itu menurut Islam sudah seperti itu diperbolehkan apa mboten niku ada tuturane napa mboten nggih terus ndongakno mayit niku sangat-sangat dianjurkan pinten mawon dalil ini jadi dan itu sebenarnya tidak terbatas 7 hari tidak terbatas 7 hari dan tidak terbatas bar maghrib berisya mboten jenengan badhe ngawontenaken aku pengin ndongakno mayit bareng asar monggo mboten napa-napa setiap saat ndongakno mayit karena mayit niku taksih ngenten nggih alam kubur nek dereng kiamat sehingga mayit niki taksih saged pikantuk kiriman donga kiriman amal saking sing urip. Carane napa sing urip sedekah diniatno kangge mayit saged termasuk bacaan-bacaan ini. Terus sing urip ndongakno sing mati niku wae muga-muga disepuro. Makane dawuh Kanjeng Nabi kuwata Pak, enek anak ditinggal wong tuwae mati, posisi anak niki lagi duraka. Lagi kurang ajar nang anak. Terus yang sepai mati. Dadi anak iki dicatet dadi anak sing durhaka. Gurung sempet njaluk sepuro nang wong tuwa kan kathah ngoten nggih. Wis nduwaplek akhir nanti ditilpuni gak gelem ora gak gelem teko. Wong tuane susah terus mati. Dilala alhamdulillah pikantuk hidayah gelem sadar mulih ketemu wong tuwa pun mati. Boten saged nglakoni napa-napa kejaba ngirimi donga ngirimi amal saleh termasuk sedekah. Bahkan kita poso niate diparingno tenggene mayit boten napa-napa. Kita ndonga, kita maca Quran, kirimno ten mayit. Dadi tidak terbatas 1 sampai 7. Memang hitungan 1 sampai 7 terus 25 terus 100 niku saking Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu ngengken keluarga niku aja lali ten kene mayit karena mayit itu jek bengok-bengok njaluk tulung. Karena tiyang ora enek, Bu, Pak. Sing lega karo amale dhewe ra enek. Aku sakmene ae amalku wis gak usah mbok tambahi ra enek. Kabeh wong jek pengin tambahan ngamal. Nek dosa pengin ilang, nek amal pengin tambah. Sehingga mayit sing wis mati ku gak iso salat. Wisan, gak iso nambahi ganjaran salat, tapi iso nerima ganjaran salat sangga sing urip. Anak-anake, dulur-dulure ya Allah, kula tak nglakoni salat sunah niki ganjaran niki kula paringaken ten kene tiyang sepuh kula. Kula sedekah niki ganjarane kula paringaken. Kula maca Yasin niki, kula maca Qul, kula ngatamno Quran, kula kintunaken
Niku mangke kali Kanjeng Nabi didhawuhaken suwi-suwi engko anak sing asline dicatet durhaka iku engko diowahi kalih Allah diganti catetane dadi anak sing birrul walidain. Dadi disyariataken, Pak. Cuma memang tidak ada batasan waktu ngoten. Lek kita kan ngitung, itu sakjane sak mantune niku jenengan lampahi donga piyambak mboten napa-napa. Lah sing kliru niku gara-garae nek ngangge acara niku meksa awak. Jenengan gawe acara aduh gak didongani rek gak pantes, gak ngadakno tahlilan, gak ngadakno yasin gak pantes. Tapi duit saka ndi bingung akhire golek utangan lah, akhire ngemplok warisan sing durung dibagi, durung diridhoi kali ahli waris. Nah iku sing kliru ngono iku. Nek dongane mboten salah. Cara bandani dongane niku. Senajan to jenengan ngomongaken ten kene napa jamaah pas wae sambutan. Ngapunten nggih, keluarga mboten ngawontenaken doa bersama. Cukup keluarga mawon sing dongane. Dadi mangke dalu mboten usah tindak ten griya, mboten enten acara tahlilan yasinan. Cukup keluarga mawon sing nahlili yasini piyambak, fidaan piyambak, mboten napa-napa. Bebas cuma kita dhewe niku Mas sing akhire dadi tradisi sing ngangelno kita dhewe. Ajane mboten ngonten syariat Islam mboten ngangelno. Nek saged nggih monggo jenengan niati sing saestu. Tur bondo niku dipendhetno saking bondone ahli waris masing-masing. Mboten terus dijupukno teko warisan. Mboten. Nek warisan pun dibagi monggo, tapi nek durung dibagi aja dipundhut. Karena warisan niku mang dhek wingi lho kula aturaken. Warisan niku lah sadurunge dibagi kudu ngetokno gawe biaya ngurus jenazah, terus mbayar utang, nyelesekno hak-hak agami, nembe mangke saged dibagi. Nek wis dibagi terus aku sing bancai dina ke-1 sampai ke-7. Oh iya aku bancai sing 40, aku bancai sing 100. Monggo nek pun ngoten. Nek dereng dibagi ampun. Ngoten nggih. Dadi disyariataken Kanjeng Nabi nggih dawuhaken bahkan sahabat niku maturaken aku nek wis mati wacana Yasin, wacana pucuke surat Al-Baqarah. Sing biasane lek diwaca tahlil niku lho. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi in tubdu ma fi anfusikum saterusé niku diwasiatno terus pihak sahabat niku dawuh aku oleh ngono iku sangka Kanjeng Nabi. Kurang yakin napa. Wonten nggih pun subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wonten ing kathah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.